Gegere sing dengkek. Dijak. Iya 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 coba. Pitik-pitikan ala Eka Walang Sangit. Ayo. Petetan. Kembang petetan. Tunglep tunglep. Tandu dudu dudu tunglep. Gendlep. Gendlepnya kurang parem. Kayak apa? Oh, oh, kita sweka. Gih, ternuwun. Mbak Lucy, ayo Mbak Lucy Braman sih. Lucy, ayo Lus. Nyuwun gagrak Banyuwangen, Gilang Alit. Ayo. Malah, mriki, mriki, mriki. Wah luar biasa ini. Komplit dalan iki. Hati-hati. Obahe aja banter-banter. Das. Dalam. Obahe aja banter-banter kok suwiwine metu meneh lho. Napa? Mangan pitik suwi tok. Lah piye tak ya? Lho terang. Monggo jumen. Aku semangat angger terang ini semangat. Kula nggih. Mas Bayu, tasih semangat? Oh masih no. Alhamdulillah. Masih. Masih, saya juga semangat. Semangat isih dituran. Lah sampean apa gak duwe turan toh? Oh, aku wis diturai karo Pak Haji. Budal dengane selamat. Heeh. Alhamdulillah mugi-mugi dandresen iki berkah nggih. Berkah. Amin. Semuanya sekarang kita anggap berkah, apapun itu berkah. Nggih. Nggih, sehat selalu. Iku tandane wong sing iman ngoten niku. Nggih toh? Pripun? Sing tandane wong sing kandel imane kaya Mas Gareng niku. Nggih. Sing dianggep berkah iku ora mung bab-bab sing becik upamane entuk rejeki niku dianggep berkah lumrah ning nek musibah dianggep berkah niku pranyata piyai sing kandel imane kaya Mas Gareng. Ngono, ora kandel imane iki wah pokoknya aku segala sesuatu tetap tak syukuri. Tetap syukuri. Ono corona ya saya ambil positifnya, saya ambil hikmahnya. Hikmah dari adanya corona apa? Wong ora nyanyake ora nyepelekke duit. Nggih, leres. Hikmah dari corona. Nah, jenengan menjadi timbul keberanian untuk nyopir sendiri. Nyopir dhewe mergo bayar sopir ora kuat aku. Ya ora apa-apa, wong sopirku nyambut gawe kok. Oh, adanya iya. Corona segi positif awake dhewe dielingke kon resikan. Resikan. Nek cara riyen nggih Mas Gareng nek ora kleru, niku ten Karang Pradesan niku saben ngarep omah mesti ana kendi si banyu. Jane iki sesuatu hal yang lama suruh mengulangi di zaman sekarang. Nek cara mbiyen dana tirta, mergo banyu kuwi mau banyu resik, iso dienggo wijik, iso dienggo ngombe. Mbiyen wong tuwa-tuwa anger anake nguwas kok kadan le, ayo wisuh sik gen ora sawanen. Nggih. Lho, ngono kuwi, apa to kok dadak nganggo masker supaya apa? Mbiyen ki wong gen ora wong lah ora lu nyalani ora calcul lah saiki akeh wong calcul omongane mula kudu dimaskeri kudu disaring omongane ngoten nika nggih wong iki saiki ora entuk berdekatan ngono ki ora entuk pancen etikane kowe mosok karo aku ngene terus kan ya saru omong ngene ya gak oleh ora oleh wis lus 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 napa 6 sasi ra nyambut gawe lah kula lak nggih kangen kali jenengan to ya biasane kepethuk mendina wonten wayangan sakniki kan mboten tahu tanggapan kan nggih rasa ngungkapne rasa cinta kalau kangen itu kan ya ora apa. Oh kangen kangen Mas dados ora kuwi kangen nyambut gawe bareng kangen nyambut gawe biasane yen ngomong ngono ki tibane lagu kok lho kucinge munggah lho ngerti nek kembarane ning kene niku ayo saiki di anu sik bawani dibawani dibawani membiat mayone man ning jogetan Banyuwangi nek ciri khas lho Mas Gareng. Oh iya pitik-pitikan ya pitik-pitikan menok coba dicontoni Mbak Lucy ayo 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 petetan yo kembang petetan iki dudu pitik-pitikan. Iki dudu pitik-pitikan. Iki bebek. Ayo jenengan anu ngerek ning burine, ngerek burine, ngerek burine. Kula ngeten, jenengan ngerek ibu bokong kula ngeten Pak De. Jenenge pitik-pitikan. Ayo, buri kula. Ayo. Ning burine. Kuwi rak bedhok pitik. Bedhok.
Jenengan ajeng sih, jenengan ajeng. Nah, dindingane sepuro antar aku mau. Ya, terus muteri kula bokong kula niki diuteri mengke nggih. Ya. Yeah. Kuar gelut. Petetan yo kembang petetan. Ora nyambut gawe 6 sasi. Ora nyambut gawe 6 sasi. Pro bokonge lusi warek sandal iku. Eka petetan. Ngaden piti-pitian. Bantah, bantah. Iki ora pitik iki meri. Mbak Eka iki nopo niko? Ayo, bantah. Kucinge ning mburimu iki lho. Oh niki. Wah, apa iki jare? Pak Haji kucingnya keluar, Pak Haji. Sapa ngeculke kenci nang ngene iki? Mana, Mat? Oh, kucingnya bulur toh? Oh, kucing kok yoroh bokong gede barang lo. Lagi mulai kok yoroh bokongnya sinden. Kucing lanang nih mau. Kucing lanang. Aku eh lo blusuk kalau lo kucingnya wes ini. Yo, contoh nih sih. Ayo. Didelok, kan? Mbak Lucy didelok. Didelok yang ribon. Kau yang Mbak Lucy mana? Piti-piti. Blak. Ah, gila. Gun, gun, gemblek bagaimana lo? Ini saya ngangin gun, gun gemblek. Yes. Ya, ayo coba kowe. Pokoknya goyang kamu nganti gelungane copot ae. Aku gak iso wong wedok iki titipitan kudu iso. Ha iso no. Kudu iso. Cewek itu diperlihatkan keluwesannya. Keluwesane wong wedok iku luwes nggih. Luwes. Mendak cayu, mendak. Pokoke nyedet. Nyedet kurang guri kok. Kemajon. Maju, mundur. Kurang jentrit. Jentrit. Eh, sing jentrit iki bokonge kok malah gegere sing dengkek. Ya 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 coba pitik-pitikan ala Eka Walang Sangit. Ayo petetan kembang petetan tumplep tumplep tanu nu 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 tumplep gendlep gendlepe kurang parem kaya kowe lho kowe iki kowe joget apa areng idak telek jangkas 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 mantep langkahnya yang mantep dijelasin tok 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 ndelung ndelung ngerti lho kok ndelung ndelung iki anger kowe ora iso iso kok dicontoni Bu Nurhana lho kualat kualat biar Bu Nurhana ngene iki ahli ben luwes ndelung niku maju nggih mboten napa-napa ndelung nganggon kuwi lho apa-apa nah ayo coba coba ya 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 kaya Mbak Ucak iki ora dibangkean to Mas Ali tetetan kembang petetan ah sama sama ada kok musik Roro wis ngidik. Angel. Wis. Anu piye? Supaya iso joget dikae kaya soro padan mobil. Dikae cuthik lho piye dheweke. Wis. Angel iki jogete ora ganep wong kene ne ora ganep kok. Lho, tapi sae lho Mbak Eka kan punya ciri khas lho. Kok lungguh? Sing kon lungguh sapa? Lho. Wong ning kono ngancani Mbak Lucy kok. Nah. Ora ora petetan, iku nembang barang. Ayo. Maka Mbak Lucy, penjenengan sing bawa gagrak Banyuwangen selo-selani bawa enek ngerangin sing ngerangin Mas Gareng ngerangin itu senggak ya Mas? Iya iya, senggak nah, ayo ano membiat mayo neman ya. Membiat mayo eman membiat mayo neman ya. Apa kok terus kaya ingkong aku ternoda. Cih yo. Enek entupe ya, Dek. Karo Mbak Eka, karo Mbak Eka. Entupe. Entup piye? Ora ngentup, Bang. Gagak kok. Entup. Ya, Mbak. Suarane. Suarane piye? Kosek. Kosek gerong larik sik. Ya, Bang. Mengko. Kenake-nake-nake-nake Dion. Mbak Eka. aku nyuci gedang itu nah. Wah, saiki aku suwon barang iki.
kanggo suwek sesek untune kae klub-klub lho. Yo. Eka, Eka ayo lah. Wah, aku dianone ya, Gen. Ya. Kending dalam biangan. Ayo. Jogetnya apa mas? Jogetnya ketek wedok. Oh iya ketek lanang. Ini berue. Yo kita nonton deh. Yo Mbak Lucy. Moga Mbak. Bianyu. Rasane es teh seger. Apa? Lagi iki lho aku urus dalan ngombe es teh iki lagi. Apa? Bengi setriming. Lah ngopo? Mangan soto, Pak. Wong yang lahir ning Eskimo yo ngono kuwi. Kaya ngene udan. Yo nek tak wedangi iki malah mati sengo suarane. Ayo. Yo alu wong, ayo. Ya, apa-apa. Ben mati sek sesuk ora sido streaming. Aku ora melu ora apa-apa. Engko sing arep kudusin jenengan sinten kok. Lari kemana besok wis sepuh ki opo iso adus dhewe lek yo membutuhkan bantuan anak muda. Aku dusi yo, Kak. Gelem. Ah, dipangku, ayo. Apa? Ora sudi kok dipangku. Yo, Pak Lusi. Sapa sing njaruk pangku sapa? Iki Pak J. Nyuruh pangku. Oh iya, Mbak. Ndang pangku saiki. Saiki, Dek. Saya urip kok dipaku iki. Omong ngamur wae joget saiki sing apik. Iku lho. Heeh. Iya. Yo. Mbak Lusi kok. Tekan ndi mau? Wis, Pak. Sik. Tutuke sing Pak Lusi. Ora sida. Hang kalimat limyat. Oh, latar putra iki prisana setan padha cecekan. Iki jane senggane nggo ngendi? Yo niki rong larik senggae ngono. Oh, rong larik kok. Oh, suaramu jan luar biasa. Sih, iya ta lek. Ngono kuwi kabeh pancen kudu kanggo sinau. Eh, muda. Sing kita bali muda. Lah kok apa? Ora nyandak niku. Nano, nano yo. Ha.
Dening Mbak Lucy dan Brahman. Ayo. Ekane. Rek agen lungguh kene sik. Ayo. Alhamdulillah. Lulus. Ini lho. Mburi kene. Lungguh mburiku. Mburiku. Iya. Boleh. Wah. Kayak ganti fungsine dulu. Sampeyan hati-hati lho, Mas. Dompet-dompet. Dompet-dompet nang sisi sing ngarep. Ning radeni lho, ning radeni iki durung mau ganti leren kowe sing radeni Mas Bayu. Oke. Aku ngira-ngira kaya dalang arep mayang ya, Dik. Nang ece. Udote ndi? Wah. Oh, itu udut. Ayo. Diaturke, gelang alit. Oh, ayo. Pun dipunaturaken gelang alit. Nggih. Iki gelang alit nggih, nggih. Saya yen gelang gedhe. Mboten ya sampeyan tetep sehat ta ya. Eh. Ya kaya. Iki. Mas Gareng elok ta jogete? Elok no. Iki lagi gelang alit. Lah terus? Wek gelang dadung piye? Kok gelang dadung ya? Terus.